ngawur urahan pengarane ngajur sing sabar narima kang maguru gangsa kadya putra panjritan turangga micil hesti rakata ingkang tabubar nang Ojolayu sembre kisruh kawontenanipun kisruh ya ben mawon ya ben witen aku ki mangkel karo kowe kok ngen mboten remen kalian ingkang abdipun kasturingan ora seneng aku jujur aku ora seneng aku mboten remen liripun kados pundi ayo ora seneng ku ya ora seneng kowe nek dadi anake bapak lho kowe engko nek lakon kowe mboyong Kurawa 100 cacahe ning Karang Kadempel terus rana aku kasembadan mbangun desaku pengko nek nganti kowe ditampa suwitamu karo bapak kowe dadi anak angkate bapak aku kalah sak kabeh-kabehane kawon sak kabeh-kabehanipun liripun kados pundi iki lurah ayo coba to Semar ki kan biyen ngono kowe biyen nalikane bapak pisanan prapta ning Madyapada inggih sing ngancani Bagong mbasa ketemu karo Gareng karo Petruk Bagong dikiwake terus sing diopani ming Gareng karo Petruk aku ki diarani mangkel ora diarani ora aku ki mangkel gak piye nek ngono kuwi diarani mangkel kok ora diarani mangkel kok ya mangkel ki wis kowe meneng aku ora mbane tak tapuki cangkemmu kowe oh ya ya wong tuwa ngalah kok jangen inggih ki lurah ayo titane kowe nek janji kowe kasembatan pokoke aku mah dadi adimu pokoke aku dadi kakangmu inggih inggih kula mboten badhe wantun tumindak menapa-menapa jenyatanipun kula namung nyuwun pengayoman saking ingkang Rama inggih menika pun Kyai Semar Badranaya ayo rumangsane apa kowe dumeh kowe bagus wong anake Semar ki elek-elek kabeh Semar kok ndek anak bagus wagu ya ora ya wagu paling ora anake Semar ki idiot kabeh kaya ayo anak teluran sing montor babar blas sampun monggo kula dheraken bidal dhateng Ngastina engko sik sapa sing ngakon budal kados pundi iki lurah iki tak janji kowe kados pundi nek nganti kowe kasil kowe mboyong Kurawa ijole nyawamu kula menika namung kepengin nampi pengayoman saking Kyai Semar Badranaya ora berduli perkara-perkara diayomi ora karo bapak kuwi urusanmu karo bapak urusanmu karo aku nek janji kowe kelakon dadi anake Semar kowe berhadapan karo aku kowe ndek urusan karo aku ya aja ngono takon iki mesake iki bocah ditundung karo wong tuane karo ora mbelgedes kowe meneng kowe reng ya wis aku piye-piye ngomong ya luput kok ya aku piye-piye kaya dianggap salah kok karo kowe iki aja kok kowe kasduwringen ki lho luwih salah nek ngaten kula nyuwun pamit oh sing ngakon kowe pambudal dhewe sapa tak derekke yo
Astina Maha Prabu Duryodana Garining Semrekudha den kaparing alun ngandika Sinong mati Sinong mati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra ana bali lumut amrenggang awito denceng-dencengan ya jagat Dewa Bathara jagat Pangestu niwang sukmana mangadiri niwi ora sasmentaning sejagat wasisaning Bathara wong bawana langgeng sinunggi tatana prat durwangge paman pate Arya Senggundi paman pate Arya Senggundi kula wonten timbalan Paduka anak Prabu Duryudana nggih keparengan dangu dhateng piswanipun keng paman kepatihan. Paman, kula wonten timbalan keng Adawu. Kados pundi? Kajenengan niku paman Pati Arya Senggundi. Nggih sampun utusan dhateng sesuwanipun paman turuning saka lima. Inggih menika pun Bambang Kastu Wringin. Ingkang sapangke kula utus saha kula dawuhi supados ngopati sarta damel karti sampeka damel sarana ringkipun para Pandhawa Paman Arya kados pundi menggah lampahan mriku nuwun sewu nggih menawi ingkang pirsa saha mangertosi dhateng kawontenanipun Kastu Wringin menika kula kinten sak mangke Kakang Durna ingkang saged purna ing pamawas lha dipun kados pundi jenyatanipun ingkang nami guru menika lho nggih. Adat saben guru menika nggadahi inggih menika napa Kakang Durna nek sampean ngarani napa? Sinyal. Nah niku. Koneksi. Nah, nggadahi konektivitas. Koneksi sampean ki ngawur ora? Ah, koneksi kok konektivitas. Lah ya padha wae to maknane. Sami mawon, sami mawon. Lah pramila mangga. Gandeng Kastu Wringin menika muridipun Kakang Durna lah dipun tanjaken kemawon dhateng ingkang paman ing Sukalima. Paman Durna. Kula wonten dawuh nggih. Kula nyuwun dawuh.
Kados pundi samangke kawontenanipun Bambang Kasdowringin iki siswa paduka, siswa saking Pertapan Saka Lima. Nuwun sewu, nuwun sewu. Nuwun sewu nggih. Teka kula dipun suwuni atur, kula dipun paringi pitakenan ing kados mekaten menika babagan kawontenanipun siswa kula iki anak kula pun Bambang Kasdowringin menika nuwun sewu. Kados pundi anggen kula badhe nyumurupi lan ningali kawontenanipun siswa murid kula pun Kasdowringin. Kula menika mapan wonten negari Ngastina lho nggih. Kasdowringin menika mbuh mapane sakmenika teng pundi? Dukasana wonten negari Ngamarta menapa sowan dhateng pundi? Menapa malah dhateng kelap-kelip lampuning diskotik? Kula mboten mangertosi dhateng pundi dunungipun. Mengke riyen ta Kakang Duna. Pripun Dek Sumi? Sampeyan iki dadi gurune Kasdowringin. Nggih. Nika nyantrik teng pertapan kula. Nggih. Nyantrik teng pertapane sampeyan. Kamangka sampeyan wis menehi ilmu akeh banget kalih Kasdowringin. Lah nggih, akeh banget. Ilmu guna kasantikan, aji japa mantra, asmarandana, ilmu panggundam. Sedaya kula paringake teng murid kula kinasih nggih menika pun Kasdowringin. Lah, nek kira-kira sampeyan niku mbukak lawanging batin sampeyan. Dibuka pripun? Mengke nek kelebon kula jenthit. Yung, ngoten. Sampeyan ki aja celemongan. Didawi Nalindra ya sing profesional. Nggih, nggih. Kados pundi? Liripun kados pundi? Buka lawanging batin menika liripun kados pundi, Depati? Coba, Kang. Nek kaya dene anak Prabu Kresna nek arep nyumurupi kahanan sing sadurunging winarah. Nggih, nika sing ditingali kaca paesan. Lah nek sampean sing ditingali napa? Kaca pengilan. Nah, kaca pengilan nggih. Kula duwe pusaka. Oh, kula duwe pusaka pangracut inggih menika kaca pengilan. Menika dayanipun saged mangertosi wonten pundi dunungipun titah nadyan ngantos lak-lakaning mega. Oh, ngaten. Nggih. Lah coba kemawon. Menika nggih, menika. Kados pundi mawon? Menika dipun suwuni dawuh Kakang Duna dipun dawuhi supados ningali pusakanipun pengracut inggih menika ngendikane kaca pengilan. Nggih. Matur nuwun. Wonten dawuh nggih. Kula suwun ningali kados pundi kawontenanipun utusan Ngastina inggih menika pun Bambang Kasdowringin. Ngestaken dawuh nyuwun purpa asisa lan nyuwun kalutengan wekdal nggih. Oleh kenthos lalu gembar manyal-manyal ning dungkul wana alas dadi wana. Anak Prabu Daryudana. Pamantuna kula wonten timbalan. Sampun ngantos kaget nggih, sampun ngantos kaget. Kados pundi? Kula nyumurupi kawontenanipun anak kula murid inggih siswa kula pun Kasdowringin menika. Kula kok nelangsa, kula kok sungkawa nggih. Liripun kados pundi? Kenging menapa sartanipun kawontenan menawa ingkang samangke dipun rasaken lan dipun lampahi dening serayan Ngastina pun Kasdowringin. Depati. Pripun Kakang Durna sampean kok malah nangis? Konangan iki sinten sing konangan? Menang. Sampean ngawur ora? Sinten sing konangan, Kang? Kasdowringin. Konangan pripun? Lah mangke slanteng negari Ngamarta, nggih. Nggih. Lah kok jebul tinamunipun. Kenging menawa konangan kalian anak-anak Pandhawa sakmenika dipun gebuki, dipun ajar kados keng Paman Sukalima wau dalune kok lho, nggih. Kados pundi Paman? Ha nika ngendikane Kakang Durna Kasdowringin konangan. Nggih. Benjut sirahe. Aduh. Aduh, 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 Aduh. aduh kabeh. Kuwi ket mau dingklike dibenakke iki apa ora mener apa piye iki. Nek kira-kira bokonge ra supat ki dijolke ngono. Sampeyan ki ngawur bokong kok dijolke kaya nderdil ra. Nyatane ya ana nderdile kok. Ngawur ora ning kanan prihatin, Kang. Prihatin Dik Pate. Kasdowringin konangan digebuke kaya anak-anak Pandhawa. Konangan liripun. Konangan nek serayan Ngastina. Dipun penggalih malih, nggih. Dereng ngantos paripun sami Mbal Wasana.
Nata Ngastina ingkang kaget sareng midhangetaken pangandikanipun Pandhita Sakalima Sangtapa Begawan Durna kedaten ingkang sowan minggantring Datulya Praja Negari Ngastina mancan-mancaniti nangge Sang Bambang Kastuwringin cipta rengganira sang bagus sinuwun kula ingkang sowan sinuwun. Siswaku putra siswaku ya cantrikku kinasih sing tak tresnani Kastuwringin. Kowe slamet to, kowe jebul kowe slamet. Paman Durna. Kula nggih. Sinten sing ngendika? Sinten sing sajang? Nek Kastuwringin digebuki kaliyan anak Pendhu. Nyatanipun mriku Mang Sawang, Mang Pirsari, Mang Tingali. Tesih waras, wiris, wutuh, wangsul wonten negari Ngastina. Mbok menawi langgen kula napa niku nyumurupi kaca pengilan menika kula wau kleru nggih. Kleru ki yo njaluk ngapura kleru mah cekakaken sampean iki ora. Cengengesan sak geleme dhewe. Ya ben to, kleru ka. Sing penting Kastuwringin pun bali teng negara Ngastina Dewate. Nggih. Nggih didangu. Nggih. Didangu nggih. Kastuwringin kula wonten paring dawuh sinuwun. Kula ingkang sowan sinuwun. Wah, latala. Ora pati nduga mono. Teka durung nganti surup surya kowe wis bali. Ning Praja Negara Ngastina. Piye kabul kawusananmu? Nggonmu gawe srana ring para Pandhawa gedhene mateni marang para Pandhawa. Mungkin dados ning kamuningan sing lepat atur kula diagung pangangsami ora dadi ngowo. Sak mangke kula sampun sowan wonten padukuhan Karang Kadempel. Lho, kok sik kados pundi Bapak Rembahan? Kowe tak kon sowan ning negara Ngamarta. Inggih. Kowe tak kon sowan ning negara Ngamarta, kowe kok malah sowan ning Karang Kadempel. Nuwun sewu. Kula menika sampun saged mangertosi saderenge winarah. Lho, gleleng. Menawi kula sowan wonten negari Ngamarta, kula mboten badhe kasil anggen kula mejahi dhateng pun para Pandhawa. Nanging sakmangke menawi kula sowan wonten ing Karang Kadempel, kula saged damel sarana mejahi para Pandhawa nanging anggenipun mejahi setunggal mbaka setunggal kanthi sarana alon-alon Bapak Rembahan. Alon-alon iki piye?
Sangkut paute apa? Sambung rapete apa? Wah. Sambung rapete apa wong Karangkademel karo wong negara Ngamarta? Kula menika tanggap ing sasmita. Lire piye? Lire piye kastu mriki? Abdinipun Pandhawa menika mapan wonten ing Karangkademel. Abdi Pandhawa saha? Inggih menika pun Semar Badranaya. Semar Badranaya menika pamongipun para Pandhawa. Lan dayanipun para Pandhawa ugi dumunung wonten angganipun Semar Badranaya. Awit menawi para Pandhawa kuncatan dhateng Semar tartentu Pandhawa sami kelangan ningga. Banjur karti sampe kamu apa? Banjur sanamu piye? Terus kowe kepiye? Kepasang ijo katuju ing Indusin. Mboten nginten babar pisan. Nalika sawontensanipun Sang Lurah Semar Badranaya ing pengangkah kula badhe suwita lan kula nyuwun dipun angkat minangka putra kinasipun Kyai Semar Badranaya. Lah kok teka sak mangke Kyai Semar Badranaya nggadahi pepanggil ruba. Inggih menika keudanganipun kegandengan atmajanipun Semar ingkang namipun Bagong menika nggadahi gegayuhan. Piyambakipun kepingin bangun desa kamangka kaeloaning jagat. Para dewa paring wangsit dhateng pun Panakawan Bagong. Bilanggenipun mbangun desa badhe kaleksanan badhe kasil kanthi rancak. Menawi sakmangke dipun seranan inggih menika para sata Kurawa 100 cacahipun kedanyek senelan sak biyantu. Lumadinipun Panakawan Bagong anggenipun badhe miwiti mbangun desa sinuwun. Pramila sakmangke sarana kados pundi kula pasrahaken wonten ngarsa paduka. Sernyatanipun kula sampun nampi dawuh saking Kyai Semar Badranaya menapa badhe dipun gepuk negari Ngamarta sakmenika ugi menapa badhe dipun pejahi para Panakawan menika menungsa ora tatanan ora pati ndugama kasdo wringin wonten timbalan teka kowe sing bisa gawe marem manah ingsun teka tanpa kanthi kanyono-nyono kahanane kepalsi. Para sata Kurawa bakal gawe ringgi para Pandhawa. Yo. Yen mangkono kepiye saranamu? Kepiye saranamu? Nggonmu bakal mateni marang para Panakawan, temah Pandhawa bisa dadi ringgi. Menapa kula dipun keparengaken? Kula mbengok swara saking mriki. Supados Panakawan Bagong nggadahi panginten. Bilih kula dipun pulasara kalan para sata Kurawa. Kaya-kaya dening ibaratipun para sata Kurawa mboten kersa dipun boyong wonten ing Karangkademel. Ngono ya prayoga. Neng ngaten kula tak ngleksanan disiku. Yo, burung kepiye nggonmu bakal gawe karti sampe karo nggih Pandhawa. Aduh, mati aku mati. Aduh. Tas pundi, Ger? Tas pundi? Marem napa mboten? Seneng napa mboten? Jagat Dewa Bathara. Pamanduna. Pripun? Teka kula bombong lan kula marem. Marem. Nggih. Monggo. Monggo. Seneng. Sendok. Remen. Remen. Bunga. Bunga. Mah kaya dolanan apa? Ah, siswa kula merantasi to, Ger? Merantasi to? Nggih. Teka saged damel sarana ngiring dhateng pun para Pandhawa. Nggih, nggih. Prayogi to, Ger? Prayogi. Ning aja girang gumuyu sik lho, Kang. Pripun? Iki nembe awalan. Teges niki nembe miwiti. Miwiti pripun? Pun cetha nek kadhuwuring iso mateni kalian para Pandhawa. Oh, nggih dereng ngaruhan. Sampeyan iki aja sok waton mutusi
Aja sok waton gebyah-uyah wong urung ana bukti nyatane nek Pandhawa ringkih tur Panakawan ya urung sida, urung kelakon dipateni. Nek pun ditata mangko sampean urung ngerti naskahe apa niku lho. Oh, alah karya dombeng, karya dombeng. Meneng sampean. Sing penting kula tansah jaya lestari anggenipun kula dombengi dhateng murid kula pun Kasdubringen. Ah, mangga. Paman Arya wonten dawuh dipun damel karti sampeka kados pundi para sata Kurawa ngepuk barisanipun Kasdubringen supados pangintenipun Panakawan para sata Kurawa boten kersa dipun boyong ngestaken dawuh sakmenika kula budal paman nyuwun pamit nggih. Lara apa ta? Ngapa? Wong ki nek nyambut gawe mergo arep ngrebut kedudukanku. Iki ada sak cubriya sik to, Kang. Ora kale cubriya kuwi ora. Hah? Kedudukanku arep direbut, kedudukanku sebagai penguasa. Saka anake Semar arep direbut karo bocah Kasdubringen kamu apa? Ya aja duwe panyokra bawa sing kaya ngono sik. Wah, nah aku ya tetep duwe kok. Aku mono ora duwe wong kowe wong ora iso berpikir secara kritis. Kritis sakarat kowe apa? Kritis ki maksudnya critical damage. Iki amang apa ta, Kang? Kang kowe aku nganti anyel ngrungokke omonganmu ket sore mau ming celebang-celebung. Wayah awake dhewe ngangsek mau pas sore mau nyong nyong nying nyong nying nyong nyong ya muni isih suwe ora iki. Ayo isih wae kaya. Ngenteni suguhane iki mateng ya iwake lagi diirisi. Meneng kowe. Ya. Aku ki manut aku ki arep tuwa dhewe manut karo sing enom kok ya truk ya. Heeh. Ya enom dhewe gleleng dhewe ya ben. Kate-kate sing bangunke pendopo bapak kaya aku kok. Biyen tok mbangun ke pendapane ukuran 2x2 meter. Kuwi pendopo apa cakruk? Oh iki kok ora. Pendopo 2x2 meter. Ah, terus ning gendenge kerdus. Cagake nganggo kuwi apa? Melamin. Cagak kok cagak melamin ora. Aning wicakno ya wong wis diresmekke wayangan dalange Ki Bronjong. Oh, ayang, pagelaran wayang apa? Pagelaran wayang limbah. Oh.
Iringane rinding. Oh. Kowe iki kok ya eneng-eneng wae bapak to tanggap kowe wayang limbah. Awi tekno bapak kowe seneng sing gamelane mung ngono kae kok ora apa to ora merantasi tenan to. Ah, iki engko pangiraku tekan kene. Heeh. Si Kasdubringen karo kowe tiba mergo dialemi karo Prasata Kurawa. Ya mbuh kok ya kowe iki senengane ora. Aja sok waton nduga kirase, aja sok waton mutusi sikik nek ora ngerti kasunyatane. Aduh mati aku. Lah, ora apa to. Odar kowe. Aduh ketewasan ki lurah. Modar ora kowe. Wong ki nek lancang arep ngrebut kedudukanku ya ora ya. Iki aja ndek pikiran elek sikik karo Kasdubringen. Mbok menawa dhek tiba ki mergo Kurawa ora nrimake, ora seneng nek kowe arep mboyong Kurawa, mergo kowe iki derajate ngaceplik, derajate ponokawan. Ora meneng cangkemmu tak saduk tenan lho kowe. Ya sabar kaya ora kowe iki. Hah? Arep geger karo kakangmu. Perkaramu ora perkara kowe karo Kasdubringen, perkaramu karo Gareng. Aku yo ora trima. Ayo. Ya wis. Aku ki enom dhewe menangan dhewe kocap disentak sing tuwa aku terus ora wani kok ya. Kowe sisan arep nyentak apa ora? Mboten. Tak selenggarake iki. Mengke kula ngeplak mawon. Dugang sisan kowe. Ngapa kowe? Kowe ngapa kowe kok tiba ndusur? Kowe ngapa kowe? Kowe ngapa kowe? Pilingamu kok ana luka. Ketewasan ki lurah. Ketewasan piye? Jebul anggen kula badhe mboyong dhateng pun Parasata Kurawa kedah wonten syarat-sarananipun. Apa syarate? Hah? Kebo putih jero kuning. Iki amang apa? Singane kok ora. Apa syarate apa? Kula sampun matur wonten ngersanipun Sinun Prabu Duryudana. Heeh. Lalu lajeng Sinun Prabu Duryudana paring dawuh. Kasdubringen. Yen to pancen kowe arep mboyong Parasata Kurawa, arep diboyong Bagong, mengko dhisik Bagong kuwi derajate apa? Bagong kuwi derajate ngaceplik. Ning atase mung arep mbangun desa dadak mbutuhke Parasata Kurawa. Kena ngapa Parasata Kurawa sing dibutuhke kena ngapa ora Pandhawa wae. Mergo Pandhawa kuwi bendarane Panakawan Bagong, lah kok Kurawa lancang aturi Bagong arep mboyong Parasata Kurawa. Mekaten menika ngendikanipun Sinun Prabu Duryudana. terus lajeng sak mangke Sinun Prabu Duryudana ugi dawuh lurah. dawuh piye? Nanging yen to pancen keduga Panakawan Bagong arep mboyong lan Parasata Kurawa kudu bisa nugel janggane Prabu Duryudana. Ngaten menika. Masa? Inggih. Iki sedamang iki sak ngeyel ora ngandel bocah-bocah apa. Heeh, kira tekle becik. Sabar. Oh, aku terus kurang apa ta truk genderanku ki, Truk. Lah kok adikku dhewe kaya ngono. Meneng kowe. Saduk sisan ora. Lah terus piye? Senananipun kedah perang. Kedah wonten peperangan wonten negari Ngastina. Kudu nganggo perang sikik. Ah inggih. Menawi estu jenengan ndika badhe mboyong Parasata Kurawa. Ya. Rang, nyambut gawe. Oh ya. Ngene engko sik saurunge awake dhewe nyambut gawe. Iki menungsa iki kan ngapa iki? Mung dadi patung kaya wayang mati. Ayo wis ngono maju. Sapa mau patih saya sapa kowe mau? Jati Waluya. Ah, Patih Adi Waluya. Jati. Oh, Jati. Patih Mauni Waluya. Ana maju perang kono. Kae Kurawa diadepi kae. Kurawa engko nek kowe kalah, wah aku sing maju. Lah iki wangi to. Ah iya, santai wae kok. Ayo maju. Sia-sia wae. Alah, Kasdubringen kok sia-sia, wong bakal sia-sia.
Jawa amuk negane atiku amuk Suraprata Jayaprata. Wah, sapa iki? Ngaglah ngergancang kaya ndo mentang-mentang kaya gendhe. Sapa kowe? Parep menungso ora tatanan. Ora pangling karta marma ingkang ngadhep ning ngarepanku. Dasar kepara nyata kowe kok wis ngerti karo aku mongko aku ora manut karo kowe. Ngaku sapa kowe? Saha maneh teh? Ngaku cepet. Basa Sundha barang. Takon karo aku ya iki Patih Jati Waluya ingkang nderekke marang sesembanku ya kuwi Bambang Kasduwringin. Oh, kowe patihe Kasduwringin to. Dasar kepara nyata. Yo, koyoke kowe ra trima. Sajak kowe ora trima nek Kasduwringin tak pulasara kemo. Dasar kepara nyata ayo. Kowe wis wani mulasara miloro kelawan sesembanku Gusti Raden Kasduwringin. Yen to cilik loro gedhe tekaning pati kowe sing dadi jole. Yo. Kowe ora minggat saka parmanku kon candhak tanganmu ning kene marganing patimu tak kepuk ndasmu kelakon dadi randha bojomu selawase urip. Kowe ora minggat saka pengarepanku tak candhak sirahmu tak saduk dadamu kelakon tinjung akhirat nyawamu. Mati kowe. Kowe yo mati. Minggat kesampruk pecah kena. Sini. Ini. Dar kowe. Oh. Oh. Tandak kowe ya. Oh, tandak sirahmu. Oh. Iki biar kowe. Oh ayah. Wah. Iya. Ayah. Oh, biar kowe. Yo ayah. Yo ayah. Oh. Sambato barang. Wah. Wah.
Awas kowe candhak sirahmu. Iya. Iya. Iya ya. Buyeng kowe. Yo. Awas. Kaya pemain bulu tangkis handal aku. Iya Mas Yam, Mas Yam. Kowe yo ngligo kowe. Wah. Padha. Jane apa sing dituthuk? Ora kener barang serak-serak. Selamat.
Mengarep wafate kok ndadak. Nyanyi. Glelenge ra jamak-jamak. Sampeyan mengarep kenok kok ndadak. Kokean polah to, Man. Aduh ya. Kurang ajar kowe Lunti menungsane. Olah iki. Mbok nek buyer nggih sare mawon. Sare piye sare gundulmu kuwi ora. Like ketiban cagak listrik. Godhong angal. Larane kaya nek ketiban cagak listrik. Napa sampean pun tau tate ketiban cagak listrik? Dureng. Kok iso ngarani nah. Mbuh prek. Mungsuhmu sapa le? Karo sinten? Ngawur nah. Kartomarma gitu. Mungsuh kula Patihe Kasduwringin. Nggih. Sapa? Patih Jati Waluya. Wah. Layak ora mangkat ki dadi patih to. Lah inggih, Man. Ngetapruk, nek ngetoprak barang saiki. Ketoprak kok ketapruk sampeyan ngono. Wis kana mundur. Nggih. Kowe kalah ya sida mak cilikmu sing dadi korban ketiban tabuh gender. Napa kamu? Godo. Wah, godo. Kula mundur nggih, Man. Heeh, wis kana. Kula sumanggake babagan peperangan menika. Heeh. Wis pokoke perang gedhe gegempuran iki. Ya nggih. Sapa iki sing urung maju? Kula, Man. Sapa kowe? Kula ingkang putra pun Citraksa, Man. Citraksa apa Citraksi? Nggih Citraksa. Nek Citraksi niku mboten ngangge kethu ngeten iki. Iya. Terus gagap. Nek guyu ngoten niku. Oh, nggih. Terus Citraksi niku nek joget wagu. Oh, heeh. Nek kowe kula sempurna samu barange, Man. Welok elok. Sampeyan ngerti awak kula cilik ta niki? Ya. Nah, wong iki nek awake cilik kuru dhuwur kaya kula niki. Mesti enten keluwiyane. Apa? Keluwiyane ora dadak menek kursi nek arep masang lampu. Ora wae rembugmu ra rono ora. Ora ana wong ngegongke kok krimping. Iya. Kula ajeng napa, Man? Kula kan didhawuhi kan napa? Kan ngibat. Hus. Sampeyan kok
Ngawur lho, aja sempitingan aja nyepelekke lho, Man. Ngapa? Ngeten-ngeten pengibat saking ndengak pelayan Gunung Kidul. Lho. Kok pelayan Gunung Kidul? Indonesia. Mangsa Mang. Dikibati Mas Tejo nembe dalu niki, Man. Oh, ayo. Wis maju perang apa ora? Maju, Man. Mungsuhe sinten? Patihe Kasduwringin Jati Waloya. Oh, nggih. Mangsu mikir, Man, mangsu mikir. Niki mungsuh kula niki. Niki mungsuh kula. Sampeyan wong tua minggir mawon. Niki bagiane sing 66. Ngawur kowe iki ora. Wayang gapite sungu diuncal-uncalke kok nek coklek. Coklek men wong kari nembung juragane. Niki juragane melu mriki mumpung enten ngaten lho. Nek niku coklek ditembung beto wangsul disambung teng omah. Iya. Lumayan man nggo gapite apa. Nek ora butuh ya iso didol. Ayam mau suram rata aja yang merata biangkin padha-padha. Mangsane apa? Dikira gareng ora iso perang ngono apa piye? Aku ki jaman nek dangdut mesti aku gelut tak. Kae kok bablas kae ngapa kae? Mas, mungsuhmu nang ngarepmu. Oh, lah karang matane kira matamu kuwi ora. Menungso ora tatanan. Iki. Etek. Dudu, etek iki adikku. Aku wis apa? Saras. Saras kok lanang kowe iki. Oh. Aku ro wandamu mah meng kemekelen dhewe. Sapa? Citraksa to kowe. Dasar keprenyata kowe nala gareng. Heeh. Nala hayu apa nala gareng? Nala gareng. Ayo. Aku lagi pengen gelut. Aku ya lagi pengen gelut. Rumangsane apa? Ayo. Aku tangan kosong nek arep nggawa gaman nggawa. Ya mati candhek dening aku. Dlung. Ayo. Kowe ora iso kowe nyandhek aku. Kowe rene kowe. Ya. Oke. Rene neh. Ya. Ora kena. Ora kena. Hui. Ya. Hui. Ya. Ciar kowe. Nah, kungfu hustle. Aduh, urung apa-apa aku wis didukang. Yo, kowe tak karate kid. Karate kid apa kid nggo ngumbah motor kae apa piye? Aya. Wah. Hip. Oh, ayah. Hiya. Biar kowe. Sambat to kowe urung apa-apa wis jengkelang to kowe. Ayo kowe monia tak jebleske wit kowe. Janjak meneh ngene. Oh. Leren boyoke kumat kaya. Alah. Gareng le kungfu apik banget. Mane kok boyoke kumat. Boyok tua kaya terus. Iki wingi wae pundakku sing tengen bar tak nggo nali apa? Tak nggo ngerut kacang taline pedhot dadi sprene ora kepenak babar blas. Jane wis tak suntekke ning ngene Pak Kurdi barang. Pak Kurdi sapa ing ora? Wis Kurawa do semaput dhewe-dhewe. Kowe aku ya gentenan iki. Mangsane apa? Asu, udu. Ngarit. Dudu ngawur kowe. Mok susu merata jaya merata. Imbang jen pitik. Dudu padha. Petro. Kok kowe ngabul barisan Kurawa amuk kabeh. Rumangsamu anggepmu kok kowe iso ngalahke citraksi ngono piye? Hah?
pancen tak jangi jembar. Si. Siapa jenengmu? Citraksi. Ayo. Gareng wis maju perang. Petruk saiki sing maju perang. Ya. Citraksa kakangmu mungsuh kakangku. Adi mungsuh adi. Mati dening aku. Kowe. Sambato. Ih, menungsa kok ngene kok diopeni. Aduh. Ujug kok ngene kok diopeni. Siap bayi. Jabang bayi. Mbok yo yasa sing prot. Jabang bayi. Iya. Jabang bayi menungsa kaya ngene kok diopeni. Sengit banget. Rusak mbok men sengit. Menungsa kaya ngene kok rusak men kaya. Nangis. Kandhakno bapakmu aku ora wedi. Kandhakno distra-astra kae, kaya wong picak kae. Arep semaput iki dadak nganggo unjal huswa barang. Gleleng gayane. Wis, Tru. Wis. Aku kowe giliran kowe. Ha iya. Ndek sing gedhe dhewe bantongane kon maju. Bagong kaya kae. Oh! Aku ya tak halo babuk ah. Halo kukuk, halo kukuk. Oh, lah iki menungsane mati kowe. Sik, ngopo aku ndek masalah apa karo kowe? Jare perang wong perang ki ya anteman ngono kuwi. Oh iya kene. Jandon ado-ado sing balung ulet ing kulit. Kowe mungsaku menang sapa? Oh iya, kira-kira kowe apa Drusasana sing mati? Jelas kowe. Lho. Mutusi sadurunge winarah. Oh kene. Wah nganti watu-watu aku. Ora pantes kowe ngantem aku. Kowe iki mung batur diantem bendara sikene pira-pira muncung karo bendara. Ya wis. Aku ya mung manut kok. Sampeyan bendara kula, sampeyan menika ingkang Dahat Sinudarsana. Ingkang kula kaosi. Aosi kok kaosi ora caitian ora. Kene. Wis ditata. Wis. Ora-orane aku mati mungsuh dapurmu. Iya, kok kan cangkem tok kowe iki senengane ora ngantem urung. Wah, buat jiret iki. Kowe ora diantem surune kaya ngono nganti muni mabluk ngono kok. Sirahmu diantem kok unine mabluk iki isine apa Hah? Bola voli. Sirah isine bola voli. Kene pindho ora lega rasane atiku. Enane ora. Ya wis pindho ta kowe. Wis. Gentenan kowe kene. Mangsane apa? Yo, lirih wae. Kowe mau ngantem aku seru banget kok. Yo, seru. Kemangsane apa kowe? Iki wingi bar tak nggo ngantil ndas wedhus pecah dadi 5. Ora wedi tanganmu jempol kabeh kaya kabeh isine sengara asli. Aku ora percaya omonganmu. Palsu kowe ngapusi kowe. Kakean cangkem. Halo babu. Urung pindho. Iya. Wis joget ora? Ngene. Wah, wis pindho. Ya genti kene kowe kene. Wih, pisan, loro. Genti kowe kene. Mati kowe. Ora apa-apa. Halo babu. Aku ora apa-apa, Gong. Lho, ndi wonge? Wah, la iki. Wah, wis buyer iki.
Weh, mumet tenan aku. Ayo piye iki kowe kene. Weh kene iyo ala menungso kok atosi kaya ngene. Sir. Aduh. Ora kangelan golek omben iki. Wah, wis mendem tenan iki. Lah edan. Dur kowe kok kalah kawon man. Bagong ngantem gembol kiding. Edian tenan ngantem lara banget manteng sirah puyeng. Pasrahke Kakang Durna. Nggih, pasrahke Paman Durna. Menapa ki Lurah mlajar manggih ingkang abdipun ngastu wringin ngen wonten dawuh iki nek ora kowe sing nulungi iki mati mungsuh cundha maneh lho liripun kados pundi kowe marak wis sago to yo apuranen perkara le jare aku sengit karo kowe mau ya ngen ya liripun kados pundi aku marak ngonek-ngonekke kowe to nggih. Aku ngarani kowe nek kowe ngrebut kedudukanku. Nggih. Kowe ngrebut kedudukanku pinangka anake Semar. Aku marak ngarani kowe ngono. Nggih, mboten napa-napa. Ngapura ya, men ya. Nggih. Ah, wis ngapura aku tenan to? Nggih, sampun. Nek kira-kira kowe nulungi aku saka dayane Durna kowe mau apa enggak? Nggih, coba. Ah, nggih, ayo. Coba ya. Kan masalah ngligo cundha manik kae. Nggih. Kula cobine, heeh. Wis kono maju. Nggih, ngestaken dawuh. Ngligo cundha manik. Nggih. Kowe ngligo apa pusaka apa ta apa ngono? Nggih. Laring badak apa ngono? Laring badak menika ugi pusakanipun Durna. Oh lah iya ya. Nggih. Wis bocah arep mati apa arep urip? Manus maning jajalan menungso ora tatanan sukertaning bawana iblis lanep Begawan Durna. Wah. Kastu wringen kowe ya. Menungso ora tatanan. Kowe kena dayaning Kyai Cundha Manik lakon mati dening aku. Marata Dyagi maju aku ora bakal wedi karo kowe. Mati kowe, etok-etoke bae. Cundha Manik iki. Mlayu rek, mlayu. Si daya kena aku, Tru. Ayo.
Kowe piye to? Kepripun ngados pundi? Kowe takon ngundurke Durna merga Durna ngliga Cundha Manik. Aku ki wedi nek kena dayane Cundha Manik. Inggih. Lah kok iki dadi malah aku karo kowe kena dayane Cundha Manik kontal tiba nang kene iki piye karepe? Piye iki men? Men sinten? Sapa Kasduringin ngin. Kemata-mata Kasdu Klimin kowe. Piye iki? Oh, tak paido kowe. Jare sagung ngundurke Durna kok malah aku keneng dayane Cundha Manik iki lho, wetengku sing parep dadi ngelih. Oh, padha ngono wae. Ora keneng Cundha Manik wareg ya dadi ngelih. Heeh. Ki Lurah, ngapa? Kula aturi nyawang barisanipun para Sata Kurawa. Pating gruduk yayah bleduk mangampak-ampak badhe ngruyuk dhateng kula kalian panjenengan. Wah, ketiwasane iki. Mbok kowe golek serana ngono kepiye? Carane ben awake dhewe iso slamet saka Kurawa. Ha Kurawa tak butuhke malah arep mateni. Sampun. Kula aturi ingkang sareh manahipun. Heeh. Perkawis Kurawa kula ingkang sagah ngunduraken Karepmu kula badhe nglepasi jemparing cacahipun 100. Ngenal sedaya para Sata Kurawa sak mangke para Sata Kurawa badhe lumpuh. ah, tak pasrahke kowe tenan lho. Ayo, ayo. Ayo yo maju pramu pungkurungan iki. Yo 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 yo. Maju maju maju. Wah. Wah, edan iso iki. Ayo. Ayo maju. Mati kowe. Dadi wujude buta amuk ora lawan. Oh mak keblur Pak. Oh perang gede. Londi awakmu. Dawe. Ayo babu, ayo babu. Ayo babu, ayo babu.
kono kalah ngamuk legane ngatiku. Wah, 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 wah. Wah, mayu, Truk, mayu. Wah, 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 wah. Piye iki arep maju iki? Ah, loh, loh. Ah, ah, ah. Waduh yo. Kamu jarwe. Waduh yo. Waduh yo. Ah, lha piye iki? Waduh yo. Ah, edan. Waduh yo. Ah, apa ini? Sing nulungi karo kowe. Edan kowe. Kowe buta sapa kowe? Mesti nalak dadi anak buta. Aduh ya. Aduh ya. Aduh ya. Aduh ya. Iki sapa kowe? Yo aja kuwi. Yo aduh penak iki. Aduh tulungan aku. Aduh yo mati aku. Aduh yo. Halo yo, kastuwringan mau nanti ta yo, kastuwringan mau nanti. Kastuwringen kuwi dudu rombonganmu. Nanging sayekti kastuwringen kuwi serayaning wong Ngastina. Walah, edan Truk kowe nanti reng Truk. Aku mengarep bangun desa kalate ora dipangan buta. Kowe ora arep tak pangan ning kowe arep tak buang sing sado-adoe. Aja apa. Katoke keri. Sak jeroane sisan. Modar kowe Bagong. Oh, lagi iki Durmagati iso ngalahke kowe. Dalang 1000 lagi dalang 1 sing nglakoke Kurawa gleleng. Yo, Petraro gareng wis kelakon dirangkat kelakon le arep gawe srana iki Pandhawa. Oi.
Ayo muni elek kowe. Nek wis tak solasi cangkemmu wis ora iso apa-apa. Piye? Kowe arep tak pateni. Kowe arep tak kunjara ning negara Ngastina banjur tak pasrahke Sinuwun Prabu Dayudana. Kowe kaget weruh aku. Iki sejati serayane Ngastina. Ayo manut Kurawa. Kula. Menungsa loro diboyong ning negara Ngastina dibondo ning tengah alun-alun. Nggih, wis tak kedal.